Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pada sore hari ini saya berada di Dusun Supiturang, Desa Mbocek, nyambangi kaki towok nini towoknya Cak Hamdi untuk memberi minuman sapi baru, minuman hangat. Nah ini. Sugeng sonten Cak Hamdi. Sonten Pak. Apa kabar? Baik. Pirang tahun gak ketemu. Tahun ya Pak ya. Tahun. Cak, kenapa Pak? Dengar ini info yang lagi panas seperti air yang sampean godhok. Sapi ini sampean baru ta? Mboten Pak. Sing dijak sing sapi anyar iki. Terus niku lho Pak, sing kuning niku lho Pak. Oh, lho, iku kuning apa putih Cak mlebune? Kuning Pak. Oh. Lek sing lawas lak iki ya? Nggih, niku ireng iki. Sing tahu tak video ya. Nggih. Siap pakai kok ya? Siap Pak. Siap pakai ya. Siap pakai. Sapi teko ndi? Oke. Wates Pak, Kediri. Wates Kediri. Nggih. Oleh piro ya, Bi? Niku Pak. Heeh. Selikur Pak. Selikur. Nggih. Infone wis manak ping piro? Ping 3. Oh, sudah manak 3 kali ya. Nah. Lah iki ndek sampean durung tau manak kabeh ta ya? Oh niki pun Pak. Oh. Pak sekolah juga nih Pak. Anake. Nggih. Oh, gak kerasa. Mboten kerasan ya Pak. Di dalam panti asuhan. Mboten kerasan. Iki manak 3 kali ya, Cak ya? Niku ping gangsal Pak. Oh, sudah 5. Nggih. Oh. Lek yang itu Niki tasih doro. belum pernah beranak. Nggih, dereng. Oh, iki masa depan cerah rupanya ya. Nggih. Cak, di antara 3 ini yang paling lama ikut zaman yang hitam ini. Niki, nggih. Oh, nah ini Niki udah mana? tasih ketiga wingenane Pak niki. Dapat dari mana itu ya? Niki teko Kediri pisan Pak. Oh, tetap teko Kediri ya. Niki ngajari. Ngajari. Ngajari Pak. Iki paling senior berarti ya. Nggih. Nah, lek iko Cak siap wis ya, digandengno sapa ae dadi kok. Nggih, siap pakai Pak yo. Cak, iku jenis apa ya? Sing nika Pak. Heeh. Aduh, Jawaan ngoten lho Pak. Oh, Jawaan ya. Jawaan. Meh padha kabeh ya jenise ya. Nggih, Jawa-Jawaan. Cuma gede-gede ya yo. Jawaan. Nah, ini. Nah, iki apa ya istilahnya nyombor. Nyombor Pak. Oh. Apa ae ya bahane? Nopo Pak menika konsentrat tok deh Pak. Konsentrat. Nggih. Oh, gak katik madu, susu, Oh, jahe. Mboten Pak, lene anu Pak. Oleh STMJ wonge ya. Yalah. Cak iki selama gak kerja, Nggih. arek-arek iki ya sithik kandang tok. Nggih, Pak. Wis nedotong ngeten iki wis minum. Ngelemokno awak ya. Tuh, bener-bener oleh kamulian ya oleh Bayo. Seneng paling Pak nggih ya. Atine ayem. Nggih. Mene tandang ngoten niku ngersula Pak. Aduh. Kok mentolo juragan iki. Ngersula. Kapan ya kira-kira iki mulai dikaryakno meneh dijak nyambut gawe meneh? Bulan 7-8 niku Pak. Bulan 7-8 Nggih. berarti kurang pirang wulan.